di bis jurusan Magelang iki. Jurusan Magelang pundi? Solo iki. Solo. Pundi? Magelang. Iki sampeyan kate nanti lho. Ya sakarep gua. Magelang lho. Sakarepku. Magelang. Magelang. Aduh. Urip kok ngene rek gara-gara PPKM. Sembarang kalir boleh kurang. Alah. Penumpang-penumpang yo sepi. Ya apa ngene iki urip iki. Dilanjut tak gak iki. Aduh. Sumpah sembuh, karo. Aduh. Tinggal ngopi ae ngene golek rondo-rondo. Ing tawangono lintang. Pak, nggih, jenengan kajengi teng pundi? Loh, lah sampean kajengi teng pundi? Jenengan kajengi teng pundi? Kula kajengi mantu. Mantu? Nggih, nderek sampean. Mboten. Kula golek anu jurusan Magelang, Pak. Magelang. Oh, nggih, mriki nggih saged. Saged. Magelang nggih. Nggih, mungkin kula lintang. Monggo pun. Monggo sampean mlebet. Pak. Nggih. Iki temen atau untuk Magelang iki? Lho nggih, kula liwat Magelang, Mas. Mandek Magelang. Lho, mandek. Lho, mboten mandek, Mboten, Mas. Jare teng Magelang. Lho nggih liwat Magelang, Mas. Mboten mandek. Nggih mboten. Ya opo sampean? Aku mandek nang Magelang, Pak. Lho mboten saged lek mandek, Mas. Kamu jare iso. Oh, mboten saged. Oleh aku. Mari ki nama getah muga-muga lancar. Mbak, ini bis jurusan Magelang ya? Oh, Combojo Magelang. Magelang. Combojo. Ya? Magelang ya? Oh, mang ditawani Magelang. Iki bagus. Kaya mukidi kok. Kena diplok tuh mana hari ini? Tak paranane. Loh, oh, ini gimana? Mukidi. Ketemu di terminal. Kata nanti. Aku kan mang tolak. Wah, kon plongo-plongo nduk kene iki. Plongo. Aku yo. Takok wong dikipatno rono. Takok wong dikipatno rene. Agite aku iki apa? Apa? Layangan. Ket mang plongo nduk kene kate nanti. Kate nama Magelang le. Kate Magelang. Iya. Wis. Kliru rene. Lu emang di kipat-kipatno wong iki mang. Loh, wis gampang. Ojo pusing-pusing nek musuh aku. Tak ajak numpak kapal, tak ajak mangan-mangan jajan-jajan. Wis pokoknya enak. Budal karo aku ayo. Temen aku. Kliru. Ayo, tak kon guys. Di mukidi. Ya Ji. Di mukidi. Ya Ji. Di mukidi. Ya Ji. Kok tak jambek kapal ya? Kapal Ji. Iya. Buanter iku Ji. Aku tahu tuku kapal kepanasan. Apa? Kapal api. Kok saiki tak jambek kapal. Dadi dalon. Oke, susah-susah. Tak jambek kapal. Turun. Aku cerak-cerik. Menang. Ojo lali berdoa. Wis minggawu omongi awak wis minggawu. Iku dak makan. Tidur. Ayo. Halo. Awak bapak niku ana mimbar. Udah mangan. Dungane bener. Bismillahi Allahumma jannibna syaitona wa jannibis syaitona ma razaqtana. Amin. Kedoa apa, Lur? Buatan lho, cuma mangan lho. Angel. Kaca lur. saiki numpak
Pacaran wis mari. Ya, numpak kapal wis mari. Ya. Jajan wis mari saiki wayahe mangap. Mangan. Mangan apa? Mangan hati. Kancane. Ya mung sing enak ya. Mangan. Pan jaluk mangan apa? Pan jaluk mangan apa? Tak pesen opat bae pokoke. Oke? Wis ayo pesen. Ya, tenang ya, tak pesen kok. Iki sing jenenge gurami. Gurami. Iki sing jenenge tuyul hai. Tuyul. Tak pikir tuyul hai. Iki sing jenenge cak melengkung. Cak sawi. Sawi. Iki cak sawi. Yo iki sing jenenge bego. Sego. Iki sing jenenge jus. Pesen kabeh. Saiki wayang mangan. Pangan saiki. Iki pekku. Lah lu mangan Kok kutang parah. Mari mangan wareg. Wayahe tak plukutum iki. Tak tinggal melayu jadi bayari. A few moments later. gak ngono nih sih. Kaji gondol mang dari nang toilet aja suwe ini. Ya apa iki? Kerabi. Cipuyu wae. Ikut mau. Karena